Pak Nyoto niki nyuwun sewu mikipun jenengan saosaken ingkang kawuben. Monggo mari rencang-rencang genjogo monggo bantu dibantu adik-adik sane cepet acarane monggo. Iki monggo samipun sampun mepet jam 3 monggo iki rada disepetne mawon ngenani adicara niki mangke kathah sanget nggih. Ugi sembah nuwun rawuhipun dhumateng para donatur ugi saking Arbitikam Bedali ingkang dipun pandu dening panjenenganipun Mas Diva. Ugi saking para pangarsa Desa Bedali kang sampun rawuh katuran maring restu adicara sakral agenda tahunan ingkang pun tindakaken dening para pini sepuh utawi para kanca-kanca saking sedaya donatur iki. Pun dimulai nggih. Nggih monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Para rawuh sedaya niki acara santunan anak yatim badhe dipun wiwiti amargi ingkang dipun santuni kuwata sangat damel nyingkat waktu niki kula atas nama pimpinan paguyuban kesenian Jaranan Singo Kencana aturaken matur suwun sanget dhateng sepindah Bapak Kepala Desa Bedali beserta staf-stafnya, dumateng Bapak Heri Setiawan, dumateng para ibu-ibu saking lingkungan RT 28 mriki ingkang sampun bantu baik moral maupun spiritual untuk berjalannya acara niki nggih. Kula boten badhe matur kathah, kula namung matur suwun dumateng Bapak Nyoto sekeluarga, dumateng Mas Darmaji sekeluarga. Mugi-mugi atas pengorbanan panjenengan dipun catet dados amalia ingkang manfaat barokah donya ngantos dumugi akhirat. Pramila niki kula badhe ndonga sekedhik, kula nyuwun tulung dipun amini. Mugi-mugi acara niki saking awal hingga akhir saged berjalan lancar, boten wonten alangan setunggal punapa.
Nggih, niki patut ugi ngaturaken matur suwun dumateng Ibu Riyantun ingkang sampun bantu jalannya acara niki nggih. Pun langsung mawon kula donga niki mengke jane wonten pamundutan berhubung niki bulan Suro terus bijing 4 niku sampun bulan Agustus nggih memperingati hari kemerdekaan RI. Niki mengke sing sae niku menyanyikan lagu Indonesia Raya Pak Eri nggih. Kali ditambahi Dek, sing sae ben nanggap jika kencana terus niki ngono lho, diaturi ngono. Nggih. Tanggapannya 15 juta Pak, soalnya ngeten niki. Pun boten mawon kota donga riyin mengke bar donga menyanyikan lagu Indonesia Raya bar ngoten terus acara santunan ngoten nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Semoga kedua yang mengampuni mugi-mugi sakit Allah berkah mengampuni lagi bersama. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmihi sawbil ardi wa la fis samai wa huwa samiul alim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin al-Fatihi likma'iha wal qadimi likma' sabaqa wa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dini wa afiyatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla maut wa rahmatan indal maut wa akhiratan ba'dal maut. Allahumma hawain alaina fis sakaratil maut wa najatan minan nar wal afwa indal hisab. Allahumma firli bimuki wal walida warkama kama rabbayani shaghira. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Subhanaka Allahumma bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Saking kula wonten kelebatan kula nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salajengipun niki nyuwun tulung Mas Yanto dipun pandu menyanyikan lagu Indonesia Raya Merdeka nggih. Bariku niki langsung santunan amargi niki amplopipun sampun dipun toto kalian panitia. Niki mengke satu anak mendapatkan satu ngoten nggih. Nggih disambung ngoten nggih. Nggih niki monggo Mas Yanto. Nggih Bapak Ibu Saudara. Cek. Monggo Bapak Ibu sedaya sesarangan menyanyikan lagu Indonesia Raya nggih. Nggih. Dipun nilai setelah hitungan ketiga. 1, 2, 3. Indonesia tanah airku, tanah tumpah darahku. Di sanalah aku berdiri, jadi pandu ibuku. Indonesia kebangsaanku, bangsa dan tanah airku. Marilah kita
jiwanya, bangunlah badannya untuk Indonesia Raya. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, tanahku, negeriku yang ku cinta. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, tanahku, negeriku yang ku cinta. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Matur nuwun kula. Allahumma sholli ala Muhammad. La ilaha si jadi
kaca.